Bentuknya di ujung sudut bulanan yang sama. Mungkin ada sekali kapan yang sama. Wow.
pitakon ora. Dipelang. Wong loro kuwi ning kono iki ngopo? Endi ta? Iki ngarepi. Nah. Lah wong loro kuwi jane jarene mlaku-mlaku golek sugesti. Golek sugesti malah nemu akeh. Nemu akeh. Bejo. Bejo piye? Lah teko omah lho. Jebule akeh kok. Ya, alhamdulillah, matur sembahan nyuwun ing mingkin mawon, Pak. Ya, mesake dulur wong loro ngono apa nek kono. Petongan. Nggih. Ya, rasane mboke rewang ngene kok nyuwun Pak. Ya, ya piye mawon ngono. Heeh. Sok nek seragam aja dinggokne kuwi ya, Mas. Enggak ngono iki. Nek iki seragam gak ngono sing ora ora. Kalau itu salah sing guri areng-areng ning sana anti selepo ora. Iki melambat kok. Ya. Oh, gara kok menyoko. Sing ngono kae digarap, Mas. Enggak suka aku lho iki. Oke. Ngono iki ala iki wis disebar kok ning dindi ladak iki sebar ning kene. Wis rasa sida. Ya. Pokoke tetap tak promosi iki ya toso sepatu sandal kulit melayani dari beberapa penjuru mata angin ya. Titik iki sarang nyambung titik. Titik nyambung sara. Bisa. Pokoke serba bisa. Cuman satu kanca-kanca iki kok. Jangan-jangan